Inilah guys perjuangan seorang petualang. Sorok lu, sorok. Jalane angel guys sampai mandek-mandek, meletre-meletre, lunyu jalane guys. Istirahat dulu guys sambil nunggu gaya jalan. Si penting orang gaya jalan bocah tapi jalan untuk lewat. Ya begini dah guys, tek wong tani ki oleh-oleh yo wis ngene iki. Syukuri aja apa yang ada guys, yang penting awak sehat, mangan enak, ibadah yo lancar. Iki jenenge godhong krombang guys, kanggone wong tani iki yo digemeni iki. Apa lo? Curah. Nah. Mari kita teruskan perjalanannya, guys. Yo ngono kuwi kahanane. Yo wis ngene iki enenge. Letre. Ojo lali diombeni ben ora panik, guys. Ya wis ngono kuwi perjuangane golek pangan, guys. Rumah samu penak. Selip-selip, letri-letri guys. Dalane isih penak dalan bocah. Oke, kali ini iki arep golek godhong telo guys. Golek godhong telo ya. Oke. Iki arep adol gedang. Medane ya kaya ngoyo kono ke mau. Iki desa adol gedang sak meneh bahane lho, sak meneh akeh kok paling kira payune. Kira payune iki kok ya. Oh, jan. Rekoso guys. Wes saiki istirahat kene guys.